Gandolan pangandel. Panglimbang 5 menit dina Selasa Legi tanggal 20 Maret taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 1 ayat 26 tekan ayat 38. Jroning sawijining pembinaan aku diajak mlebu jroning wahana sing dijenengi labirin. Kaya kang padha kita mangerti menawa labirin mono awujud sawijining rong sak dedeg luwih sithik dhuwure, cawang-cawang dawa menggak-menggok lan peteng dedet kahanane. Kejaba iku isih uga kaseleh ing kono maneka pepalang kayata ban mobil, karung isi wedi lan sak piturute sing marai laku tansaya rekoso. Sawijining kahanan kang gawe tintrim. Jane aku ora wedi karo memedi rekayasane panitia sing mbok menawa bisa pating jredul pating cekiki. Sing ndak sumelangake yaiku rikala kebentus dhuwure rong, kesandung njur kejlungup apa meneh dicathek ula rak blaen iku. Ning aku kasit slamet ketuk bolong pucuking labirin kanthi gondelan kancaku sing kejaba awas mripate lan waspada, ananging uga becik atine. Gondelono aku mesti slamet, kandhane ngiyakinake. Dina iki bareng pasaman suci sak jagat awake dhewe padha ngriyayakake prastawa kabar kabungan, kabar kang ngawiti mawujute rancangan karya panebusan dalem Allah marang umat manungsa liwat karya Sri Yesus Kristus putrane. Kanggo umat manungsa, prakara iki pancen gawe bungah, marga kanthi mengkono manungsa luar saka siksa langgeng ing naraka awit jireting dosa asal warisane Bapa Adam lan Ibu Kawa. Nanging manut panemuku, prastawa iki dadi prakara kang ora gampang kanggo kenya Dewi Maria. Kanthi nyaguhi isi warta gambira saka malaikat Gabriel, Dewi Maria lumebu ing mangsa-mangsa kang ora gampang, kang kadangkala uga mbingungake, mangan ati, gawe gelo kuciwa lan sarwa ora cetha, pindha lumebu ing labirining urip. Ing kono Dewi Maria tinuntun lan ngendelake iman kapitayan mringsih pangreksa lan panuntun dalem Gusti. Akeh prakara kang kaya-kaya cengkah karo kabar kabungan kang kagawa dening malaikat Gabriel kayata kelunta-lunta sumingkir menyang tanah Mesir rikala diburu Herodes sawadya balane. Kaya-kaya ora kagape dening Sri Yesus rikala nemokake putrane mau kang keri ing padaleman suci. Kaya-kaya ora kaakoni Sri Yesus rikala putra kinasih mau kaanggep ora waras. Luwih-luwih rikala kudu nemahi putrane dadi pangewan-ewan, adus getih ing arak kairing cenges lan camah, enggo tiwas ing kayu pamentangan. Njur ana ngendi papan kahanane bungahe? Nanging kanthi obor iman kapitayan marang Allah sumber kabungan, Dewi Maria pranyata tetep tuhu tabah lan setya ketuk pungkasan ing sesanti kawula menika abdining Allah sandika ing dawuh dalem. Para tresna PLM kinasih saka riyaya warta kabungan dina iki bisa kadudut 3 perkara minangka piwulang. Sepisan tanpa kasaguhan lan tuhu setya dalem kenya Dewi Maria nanggapi warta kaslametan dalem Allah, mbok menawa karya kaslametan ora bakal dumadi. Injil ya ora ana. Mula ora luput lan malah kepara banget prayoga menawa pasaman suci mepundi Ibu Kenya Maria luwih tinimbang jalma manungsa liyane awit labuh-labete kang tan upama gedene mau. Kapindho, kita kasuwun nulodo Ibu Maria jroning ngadepi lan ngliwati prastawa-prastawa urip kang sajak peteng, ora cetha lan mbingungake. Kaya dene Ibu Kenya Dewi Maria, Gusti Allah ing pucuking lakon uga wis nyawisake kanggo kita papan padhang kang kebak kabungan. Katelu, kita kaajab terus nglelimbang maneges kersaning Allah ing saben prastawa padinan uga liwat kitab suci saengga ora kentekan pangarep-arep lan kapedhotan iman kapitayan mring Allah. Nadyan dalan mangarep peteng kebak ing rubeda, awake dhewe isih bisa ngumandhangake ing ati sesanti. Kawula abdining Allah sandika ing dawuh dalem.
Saiki ayo padha munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu agung kawula munjuk sembah nuwun awit kabar kabingan dalem ingkang kawula riyayakaken dinten menika. Kawula ugi munjuk sembah nuwun awit paraga Ibu Maria ingkang rila